iki wis ra bisa tak kedepe. Yen to ora sliramu jejer dewe andom tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen gandeng wong lanang liya. Sesuwun enggal paringi eling eling marang keluarga tansah sumandeng ayem tentrem pangajapku rena wengi bola bali mbok aja nglarani ati. Kurang apa aku iki dadi bojomu, kurang apa aku iki nggone tresno, neng tekane sliramu larani ati, ati tatu wis ra bisa ditambani. Wes milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane ngrasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga.